Kok iso iki kok berbotong. Kok nesu to? Ora nesu nduk mendem. Wah. Ayo. Kurang gede, Pak. Kurang gede. Kurang gede. Enggak. Tuku botok. Kok iki piye? Anumu ki padakno karo iki lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano. Tuku botok. Dikeprukne gareng. Ayo. Karo mangan marem-marem. Jos. Pak Herianto. Mugi-mugi sehat ayem tentrem. Allahumma. Ape. Ngapunten para lenggah pancen sinden dian iki obate keri tadi ya. Ayo. Ayo, Bir. Ayo. Ning Surakarta Surakarta. tumbas maem pete. Pak Haryanto kula nyuwun sawerane. Allahumma amin. Iki jane sinden kok kotak amal. Urung njaluk saweran lho, ndongake kok ya. Wis. Kita yang kacau. Ayo. Sing tak jagane mung kali kuwi no. Ayo no. Mbak Wino. Wae iki siap-siap yuk. Neng dhuwur meja. Enak ya. Iya. Aja rame-rame. Limo. Desa Palarejo. Muga-muga wargane kathah rejekine, sehat awake, tentrem batine, ayem tentrem sakluwargane, lunas utange, sedaya mlampah sejatine asik. Amin. Golek ngono terus tak lolo cempolo lho. Kedawan. Kok iki wong gawe parian apa deklamasi? Kaya Balusi varian boten. nggih. Ya, nggih. Yo, Ora lho. Ngidoni kaca. Terus Kecemplung sumur. kecemplung sumur. Mugi masyarakat Palarejo panjang umur. Allahumma Amin. Enak-enak awakmu. tuku nangka. Aku nangka. Nangka pun dhuwit. Bene. Duwe to mung bayar Pak Haryanto. Jare wis dibayar sesasi. Lah ya wis isik turah 75 tak mebel tuku nangka kan yo. Terus Tuku nangka. Ya. Rupane ireng. Wong sak Palarejo sing wedok muga-muga metem bareng. Ampun diamini. lah iya Lah ayo sakit dadi lokon. Cibak nggih. Apa dadak cilaka? Kok iso? Ketok ndase ya didelepne neh. Tanah kucing kok. Panas ling-ling. Panas udan panas aling-aling capek gunung. Lanjut, Mbak. Nyetam
nuwun. Bagus. Nggih, kompak rancak semangat luar biasa caping gunung. Iki kula tak salam rumiyin wonten niki wau titip salam